Dan guys, Jumat berkah ngeloni anak cucu kan totok iki jangane tahu terteran gunung mantu guys. Iki iwak guys, klo kuning tuh minyakan. Iki jangan kentang guys. Iki segone sak mini mbane guys. Terus iki jajane nggonmu ngene ra wong nek arep duwe gawe arep mantu ater ora. Terus iki sangka Jumat berkah dikei turahan iki loro guys. Wis sapa lho wong seman wis sak mene mbean iki lho segone dhewe utuh. Wis monggo makan siang guys. Wis ngono Jumat berkah.